C. Lamun sinawang temah gawe gandrung solas lagane lelewo sarwa mantesi lantep lan werit yakti lahir batine pantes galamun dadi kembang hidung lamun sinawang temah gawe gandrung solas ragane lelewo sarwa mantesi lantip lan werit yakti lahir batine pantes galamun dadi kembang hidung arom borat manggil herba jaran sari arom borat manggil herba jaran sari lintang kembang tawang nedenge wulan kekalang erlap berlikaya sutya buka pronto asmara dasar angin gomo borat mangi lerba jaran sari Segra budale prajurit tampomo cumangka gagah barisane budaya terus maju palagan aja ewong anggone tumandang doa lolo doa lolo ayo recek kumrecek grimese wetako sedelo maneng papake wetako nyong kaget aduh reka beton apa bungkus petang iki isi apa doa lolo ayo doa lolo ayo segra budale prajurit tampomo cumangka gagah barisane budaya terus maju palagan aja ewong anggone tumandang doa lolo doa lolo ayo
kaget aduh reka beton apa bungkus petang iku isi apa doa lolo doa lolo oe ae o doa lolo doa lolo Sedro budale prajurit tampomo cumangka kakak barisan ring budaya terus maju maju palakan ojo ewo anggone tumadang doa lolo doa lolo ayo ayo doa lolo receh gumreceh krimis wis teko sedelo maneh bapake wis teko nyong kaget aduh reka beton apa bungkus petang iku isi apa Segera budale prajurit tampomo cumangka kakak barisan ring budaya terus maju maju palakan ojo ewo anggone tumadang doa lolo doa lolo Segera budale prajurit tampomo cumangka kakak barisan ring budaya terus maju maju palakan ojo ewo anggone tumadang doa lolo doa lolo receh gumreceh krimis wis teko sedelo maneh bapake wis teko nyong kaget aduh reka beton apa bungkus petang iku isi apa doa lolo doa lolo doa lolo doa lolo ya yo receh gumreceh krimis wis teko sedelo maneh bapake wis teko nyong kaget aduh reka beton apa bungkus petang iku isi apa doa lolo doa lolo ayo ayo doa lolo
oh, oh.
Oh ya.
ya, oh ya, Krida budaya, krida budaya, seni jaranan saking dusun sonya, sampun menghibur masyarakat sekitarnya, gotong royong tumandang piantu pembangunan. Ayo masyarakat adil dan makmur, kanthi undang-undang 45 sesanti kanthi dasaring Pancasila. Keluarga krida budaya, kiat bangun budaya, sesanti jaya mulya krida budaya. Wos andungkat kala mangsa ari putra tutuk nilar pamiatan lilanono terpa mite muti unda ing ilmu linampan triwarsa yakti winasrah ing busana wangsul rama ibu mugi dan gawe kucimwa mrengso dharma dwija mewah negari kusuma nusa bangsa atur kula warga kakung putri wasamata ngayahi karya kumrakat kara
anglenggana mugi kersa paring pangat sami waraga saming
ana kidung rumeksa ing wengi teko ayu luput ing lara luput pilih Jeng setan jatan puron paneluan dan ono wani newah panggawe Dalam